kaya kene kok. Bocah kaya kene. Duduk kowe, duduk. Lungguh. Jigole ngendel-ndel kowe. Ya kowe. Ngendel-ndel kowe. Ngantem apa? Ngantem kok cek belang cek. Wolah. Kowe alet dadi pengkhianat kowe ya. Kowe biasane nek pulang apa-apa kowe ngewangi kula apa kok. Saiki kowe malah manusia macam apa kok itu? Macam mana pula kau ni? Ayo. Durmagati ora sakukan bebangal. Piye? Wah, jane jan. Saiki undak-undakane ming Durmagati ngono ya lah nganggo laden. Terus lah bocah kalau aku tak basanono nek mung arep keprukan gunane apa? Weh lah, jangan lawan. Jangan tanya iki pengilan mati negolong mesti nang. Ya malah. Wah! Matane. Wah, telek. Aduh. Duh. Sinten iki? Mbok Yana oleh kowe iki. Oleh pripun man? Wah, malih tengeng niki sirahku lho. Piye lah kok isa gulumu muntir mburi kaya ngono. Walah. Wah, nembe kelingan nek Satama niku anak Begawan Durna. Muga Begawan Durna niku ngerti titik-titik saraf sing lemah niku pundi. Lah mesti diturunke kaya anake Satama. Walah. Lah niki wau cengal kula dipujiat terus diuntir malah kaya ngeten iki pripun man. Walah malah kaya Prabu Pandhu lho. Wis. Karo pamane kok kaya ngono, ngrasani sing wis ora ana. Lah nyatane nek tengeng tenan. Aduh. Pripun iki mah? Wis kana pijet ganing sangkal puteng ana ning palur kono. Kowe ngapa kowe pincang? Waduh. Wah. Satama midak jempolku lho rasane bae. Wah, kowe pangeran Pati kok lakune kaya gareng. Kajengipun. Nyatane kaya ngeten mawon kula tampane. Acu. Kowe ngapa kok muring-muring? Sigol lho. Catama kula nembe kelingan ya, Man. Ngapa? Catama niku anak jalan. Sikile ya kaya jalan. Terus midak sikil kula niki mang delok niki nganti gepeng niki lho. Aku malah kelingan film kungfu Hustle jene. Sing dipidak sikile nganti gepeng kaya lempeo kaya ngono. Kaya lempeo kaya cembalangan sampean niku. Ngalti wong sikile dadi klipik kaya ngene niku bisa sampean niku bisa nulungi apa pripun yo jalane. Wah. Dul cacana lacang guyu kok patak watu laimu. Oh, nesu niku. Ayo. Sapa nek sing arep wani karo Aswatama? Tak pesthekke. Sakniki Bapa Durna mun dadi pengkhianat negara Ngastina. Sampeyan ora sah kok kan cangkem.
Bapa Duna arep mukti sakarepe, ora ya sakarepe. Lah kok malah mlayu dur mlayu. Oh, edan. Oh, padha. Sataman aku. Lah sataman. Kula katur maupun mban. Nggih. Bocah kok lewasis. Namung aku rong tau ngajari kowe gelut ki aku rong tau. Iya. Aja-aja kowe gabung gangster to, Le. Mboten ngestina kok enten gangster niku. Gangstere nggih Kurawa nika. Oh, menungsa ora tatanan Kurawa. Depati Arya Senggeni kok dadi kaya ngono. Oh, ya wis. Bangkune kowe tak kanthi ayo. Ndedonga ngersane Gusti. Ndongake kelawan Bratasena. Muga-muga kalih sering sambi kala iso mungkasi sayembara iki. Satama, monggo Mbah. Bapakmu goblok. Anut lakuning Kurawa ngene. Ngelingana patineri sang Abimanyu. Pripun Paman Sengguni? Mas pra tanpa guna kok nggih. Oleh kula ngemutke kalian Kakang Durna. Mung dintahi kali anake nggih menika pun Satama. Manungsa ora tataran. Cetha Begawan Duna arep dadi wong sing merang kampuh jinggo kelawan negari Ngastina. Lah witekna pripun? Ngeten mawon sak menika ngeten mawon. Kados pundi mawon? Kula pesthekke mawon. Mangkene ngantos Bratasena kalian pun para Pandhawa kasil anggenipun bangun mertapan Sekarima. Kula pesthekke lho nggih. Mengke saderenge Kakang Durna ngresmekke pertapan Sekarima kula suwun. Kados pundi? Kurawa tata gelar balis saderenge diaku kalian pun para Pandhawa dipun pateni satemahing sak mangke Kurawa saged ngaku yen to pertapan Sukarima menika ingkang bangun Kurawa cerdas banget. Durna arep tekan sepira banggamu kowe.
Anggur neta kakiri kiri Orak bumi pragambita sado loma ngamba-amba udan deres terang ewang-ewang ngono supayane Kakang Mas Bratasena kersa tumuli tak kandhi bali menyang Wukir Tawu Kakang monggo kula dherekaken ndara kebles peres mati kae. Woi. Oh. Mangkahang rasa suombar mawa lendru bome konjing kumaludha guntur katuk Kakang Mas Dursasana bekti kula kunjung kowe klilipe Kurawa Tateke Sandra. Yo. Ayo, udah. Permati mikul. Yo.
klambine. Swanya ngamrengang kate karananing kaswase yaning marga Hamalagung tumering sang Kanda Wastratmaja leng-leng lalu angolati surya mangrang sang wayah wah Kakang Gunung Mainaka Bratasena ngawit kadang tunggal bayu kabeh mbok awi eneng madyaning Alasaka Panca eneng apa Bratasena wah Bratasena ngawe kadang tunggal bayu eneng apa Yayi Bratasena eneng apa Yayi Yayi Bratasena eneng apa Yayi Yayi Bratasena ada apa Dimas memanggilku wah aja kaget wektu dina iki aku nampa utusan nampa dawuh minangka utusan saka guruku ya Durna bapakku wektu dina iki Bratasena kinan miwiti mbangun pertapan Sukalima ya pertapaning Sukapanca ing menggone kinarya pawiyatan agung ning Praja Negara Ngastina lho Bratasena apa si adhi kuwi ora mangerteni yen to sejati keng pranyata Alasaka Panca kuwi kebawat keperintah wewengkon praja negara ing Cempala ya negara ing Pancala lho Bratasena aja ngasih mengko nampa dukane Sang Nata ing Cempala sinuwun Prabu Drupada Gunung Mainaka kakangku aja kuwatir mergo tangel lamun kelakone Durna bapakku arep miwiti mbangun pertapan Sukalima yen to ing mengkone ora entuk palilah saka pamanku ing Pancala. Oh ngono Bratasena. Yo. Banjur pakaryane kadang tunggal bayu iki kon ngopo? Dasun supayane mengko laku dedemitan. Ewang-ewang ana Bratasena nggonku bakal miwiti mbangun pertapan Sukalima. Oh ngono sing to ngarepke Bratasena. Gunung Mainaka ya. Ya Bratasena yen to mangkono kekarepane si Adi. Aku njurung sartane aku nyarujuki nanging ngerti sejatine iki mau Begawan Durna entuk intimidasi saka Prasata Kurawa mergo sajak Begawan Durna arep mirang kampo jingga mundhatan tanpa ratu ora ngayomi wong-wong Astina wekasan Begawan Durna gawe samudanane ya kuwi sayembara sapa to sejatine ingkang bisa miwiti sartane bisa kasil mbangun pertapan Sukalima bakal disuntak ilmune nanging pun kakang percaya ento mengko si Adi ingkang kelakon bisa mbangun pertapan Sukalima wah senggono kakangku apa pancen ngono iya Werkudara Bratasena yo yen pancen kaya mangkono ayo tak kanthi kabeh wae kadang tunggal bayo aja nganti sing keri laku dedemitan supayane Kurawa ora ana sing ngerti miwiti mbangun pertapan Sukalima ayo Bratasena tak dherekake Yayi Bratasena tak dherekake
Semanten gancanging carita lampaira sanggya para kadang tunggal bayu ingkang ngamiwiti mbangun pertapaning Sukalima pawiyataning Sang Begawan Durna ingkang dados gegayaning Sang Kumbayana nalika semanten setunggal mbaka setunggal kanthi srana laku dedemitan senajan to Raden Bratasena wonten ingkang sakbiyantu inggih menika para kadang tunggal bayu mulan sangganing para sata Kurawa Sang Bratasena temandang ijen tanpa ruwang mekasan sak mangke kasil nggih nyodyan Bratasena mbangun pertapan Sukalima satemah saged migunani tumraping para siswa cantrik ning pertapan Sukalima yang pertapan Sukapanca. Wop. Bratasena wis kasil nggone para kadang tunggal bayu bangun mertapan Sukalima. Yayi pun kakang sak kadang tunggal bayu njaluk pamit bali mring dangkane dhewe-dhewe. Rahayu sagung dumadi Bratasena. Yata laruta sanggaing kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri wah ora krasa wis kasil nggone Bratasena mbangun pertapan Sukalima. Durna bapakku suntaken ngilmumu marang Bratasena ketiwasan Ndara sampeyan teng mriki to. Pripun? Mitra mlayu-mlayu ning ngopo? Nika ingkang Rayi Ndara. Ingkang Rayi Ndara Permadi. Ora kurang ajar lho. Kula wong tuwa lho. Tuwa kula lho mangke sampean. Tuwa kula mangke sampean. Anu nggih pun. Ingkang Rayi Ndara Permadi Ndara. Jelamprong yo kene. Dipikut mungsuh. Dipikut Kurawa. Ingkang Rayi Ndara Permadi dipun pikut Kurawa Ndara. Hait. Janwe. Dumah ndek derajat terus kaya ngono. Dumah agi mujur uripe terus kaya ngono. Titenana sampean Ndara Werkudara.
Ngapa Hetro kok muring-muring mbogong? Jiret iki ditanono kowe, Tru. Dumeh kowe lagi dipercaya karo Ndara Bratasena terus kaya ngono kowe. Oh, aku kurang ajar. Rumangsane apa meng aku sing iso kaya ngono. Bagong apa? Mbuh mir kono. Ya kurang ajar. Karo wong tuwa kok sak geleme dhewe. Bagong. Aku ki elek-elek kaya ngene bapakmu lho. Lha kowe kok kurang ajar. Ngapa, Pak? Mbuh. Waduh. Mutiara. Oh, aku ngerti karepe sak. Oh, Ndara Permati kok dadi kaya ngono. Bratasena malah diapurmu sing wis kelakon bangun pertapan Sukalima. Adhiku ndi? Adhimu sapa? Wah. Oh. Aste. Bratasena sisandene Kurupati Patenana. Patenana Kurupati. Ora-orane aku arep ngucik katentremane Pandhawa, gaglaken Bandha Ngastina. Anggir Kurupati sampun, Der. Oh, sampun, Der. Bratasena wis Bratasena. Nuwun manggih, Der. Nuwun sewu. Bratasena wis Bratasena. Lole nuwun manggih anggen Kurupati. Bapak Durampun dipun bisa. Menungso sing enten wingi paduka mriku. Kedah kula sirnake. Wah, ya Bratasena aja Bratasena aja. Kowe wis teles kuyu-kuyu kaya ngono lho Bratasena. Untungna kowe meng genjreng. Genjreng ya apa? Prada gulungan. Grenjeng. Nuwun manggih angger, nuwun manggih angger. Bapak Durkadiparan. Sampun to, sakmenika nggadahi patrap adil kemawon. Samangke kula pestaken gandeng sayembara mriku ingkang menang Bratasena. Ngilmunipun Begawan Dara ingkang kula suntak dumateng pun Bratasena. Nanging nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Lair lan batos, kula aturi midhangetaken. Lair lan batosipun Begawan Durna kula ngayomi Kurawa nggih, kula ngayomi Kurawa. Kula anggep Adi kalian Lati Pakarti Paduka nyawiji Purban. Opo remban kados pundi? Permati. Sampun mboten sah nangis. Kula menika mboten napa-napa. Kowe dadi sandrane Kurawa. Inggih. Kula menika mboten dipun wikut malah kula disuwuni nomer. Wah. Panjenengan bocah kokean bergajul Kurawa kae. Inggih.
Malah kula di sken ngajari carane main nutuk ben menang niku pripun. Kowe iki cah sekolah kok ngerti kaya ngono kuwi Janaka Permati, kowe aja kaya ngono ya Permati. Mboten Bapak. Wah, Bratasena ayo nyawiji ning pertapan Sukalima. Kae pawiyatan anyar dinggan-ningkir Bratasena. Durna bapakku ayo tak kandhi. Iki Begawan Durna kangen bangun pertapan Sukalima. Arsa madange jagat tuk mungup maning sapucahing bukir marep babang sumirat kenong soroting surya mega lan gunung-gunung. Jam 3 ben bubare jam 4 sir kula ajeng kula bacutke pendadaran siswa Sukalima. Rasah. Wah, aku kesel. Nggih. Kesel. Bar bangun pertapan isih arep didadar. Nyuwun ngapunten. Semar. Wonten dawuh. Nek pancen kowe iki sing Sang Hyang Ismaya aku tak takon karo kowe. Pripun? Wacanen isine atiku. Nuwun sewu kula wedi nek kualat. Ora usah wedi. Lah sampean niku ndara kula ming batur kok. Maca isi atine panjenengan Wacanen. Nggih. Miturut sing tak waca niku sampean niku bertanya-tanya. Kenging napa kok Soka Panca sing dadi pertapane Begawan Durna? Merga ngeten. Soka teges saka menika cagak. Panca menika teges 5. Merga aspeke Pandhawa menika wonten 5 werni utawi 5 macem. Saged agama, saged budaya. Pandhawa gangsal menika lambanging Pancasila. Utawi NKRI. Leres napa mboten dugi semanten leres napa mboten? Wah, kowe pinter. Kowe pinter kowe. Kowe pinter. Sios mboten kopyor ndas kula niki. Bener, terusno. Ingkang sepisan inggih menika ketuhanan utawi ingkang dipun wastani hablum minallah. Bener napa mboten? Yo, bener. Lajeng angka kalih kamanungsan utawa kemanusiaan. Benten, kemanusiaan kalih kamanungsan niku benten. Kamanungsan niku jim sing mlebu teng alaming menungsa niku jeneng kamanungsan. Yo. Ingkang angka kalih niku wau. Kemanusiaan utawa hablum minanas. Leres napa mboten? Bener. Angka 3 terkait persatuan. Bener napa mboten? Bener. Angka 50 terkait kerakyatan. Leres napa mboten? Wah, ora usah kan cangkem, bener ya bener. Nggih. Niki sing pungkasan, niki sing pungkasan. Terkait keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bener apa mboten? Ya, bener Semar.